Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati lillahi ta'ala wa ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Al-Yashadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya. Atallahu amra fi sihafiyah. Wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan abana wa umadana wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadzana wa syayikhana. Wa masyayikhina wa liman ista'ana sahbihi. Wa khususan sayyidina kitab an-Nasayidiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'an nabiyya bi'ulumih wa maddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam wa qala ngendika Nabi alaihi salatu wassalam fil Fatihati ing dalam nerangaken Fatihah. Anna astuna Fatihah iku a'zamu suratin iku luwih agunge surat fil Qur'an ing dalam Qur'an. Wa anna lastune Fatihah iku as-sama'u iku pitung ayat al-masani kang loro-loro. Wa Qur'an lan Qur'an al-azim kang agung. Wa anna lastune Fatihah unsilat iku den turunaken apa Fatihah ya Fatihah. Wa ayatul kursi lan ayat kursi wa khawatimu suratul Baqarah lan pira-pira pungkasane surat Al-Baqarah. Ninggal sing saking gedhong tahta arsy ing dalam ngisor arsy. Wa annal Fatihah talastune Fatihah iku lima krana apa wae quri'at dan waca apa Fatihah lahu krana ma. Wa annal lastune Fatihah iku ruqyatun iku japa hakun kang nyata. Wa waradalan wastumka fi ayatil kursi ing dalam nerangaken ayat kursi. Awa anna astuna ayat kursi iku sayyidatu ayatil Qur'an. Iku dadi bendarane pira-pira ayat Qur'an. Wa anna man astuna wong qira'a kang maca ha ing ayat kursi ba'da kulli sholatin ing dalam sawise setiap salat maktubatin kang maktubah yaiku salat fardhu. Lam yakun mangko ora ana bainahu iku ing dalam antarane man wa bainad dukhulil jannati lan ing dalam antarane mlebu swarga illa ayyamu ta'angin tamati sapa wong wa anna manastune wong bara kang maca sapa man ing kursi enden naumi nalikane turu lam yabrub mangko ora marek ing wong apa sapa syaitan hatta yusbiha hingga isu-isu sapa wong. Jadi kisah menerangkan tentang fadilah Quran, fadilah ayat Quran, fadilah surat-surat sing ana ing dalam Quran. Wa qala alaihi salatu wassalam fil Fatihah annaha a'zamu suratin fil Qur'ani wa annaha sab'ul masani. Dengan Nabi menerangkan tentang Fatihah bahwasanya surat Al-Fatihah itu termasuk surat ingkang paling agung, ingkang luwih agung ing dalam Quran. Wa anna unzilat hiya wa ayatul kursi wa khatimu suratul Baqarah.
Dan bahwasanya surat Al-Fatihah, ayat kursi karo akhir-akhire surat Al-Baqarah sing akhir maksudnya iku diturunaken kalian Gusti Allah saking gedhong sing ana ing dalam ngisore arsy. Wa annal Fatihata lima quri'at lahu wa annaha ruqyatun haqqun. Wa warada fi ayatil kursi anna sayyidatu ayatil Qur'an. Terus di ana penjelasan juga tentang ayat kursi. Bahasanya ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum iku sampai bar iku dijelaskan bahasanya ayat kursi tersebut bendarane utawa rajane ayat-ayat Al-Qur'an. Maknane ayat kursi tersebut bendarane saking Quran seluruhnya iku bendarane ayat kursi. Wa anna man qara'aha ba'da kulli sholatin maktubatin lam yakun bainahu wa baina dukhul jannati illa ayyamuta. Dan diterangkan pula bahasanya seseorang sing membaca ayat kursi setelah sholat fardu dalam mana sholat subuh awak dhewe maca ayat kursi maka insyaallah lam yakun bainahu wa baina dukhul jannati illa ayyamta. Maka tidak ada penghalang antara orang yang membaca ayat kursi tersebut dengan surga itu gak ada penghalang kecuali kematian. Wa anna man qara'aha indan naumi lam yaqrubhu syaitanun hatta yusbiha. Terus ketika seseorang membaca ayat kursi pada hendak tidur ape turu iku maca ayat kursi sek fadilah apa? Lam yaqrubhu syaitanun hatta yusbiha. Maka orang tersebut tidak akan didekati oleh setan sampai bangun tidur, sampai waktu subuh. Didekati ae ora apa nah diganggu. Manane ngono. Wa warada anna man wa warada lan tumeka anna man apa setune wong ora akan maca sapa man al ayataini ing ayat loro min akhir suratil Baqarah saking akhire surat Al-Baqarah fi lailatin ing dalam wengi kafata mangka nyukupi apa ayat loro ing wong. Terus dijelaskan juga ketika seseorang membaca dua ayat terakhir pada surat Al-Baqarah pada malam hari, maka insya Allah orang tersebut akan dicukupkan apa ya? Mergo fadilahe maca surat Al-Baqarah dua ayat terakhirmu. Wa qala lan ngendika sinten Nabi alaihi salatu wassalam, "Allimuhuma nisaakum wa abnaakum fa innahuma salatun wa qur'anun wa du'aun." Al-hadis. Allimu padha ngulang sira kabeh huma ing ayat loro. Ayat loro iku mau surat Al-Baqarah ayat terakhir dua ayat. Nisaakum ing bojo-bojone sira kabeh. Wa benaakum lan anak-anak sira kabeh. Fa innahu mangastune ayat loro iku mau iku salatun iku salat wa Qur'anun lan Qur'an wa du'aun lan doa al-hadis. Dari kanjeng Nabi allimuhuma nisaakum wa abnaakum fa innahuma salatun wa Qur'anun wa du'aun. Dari kanjeng Nabi ajarkanlah kedua ayat tadi surat Al-Baqarah ayat terakhir dua ayat, ajarkanlah kepada istri kalian, kepada anak-anak kalian, kepada keluarga kalian. Maka sesungguhnya kedua ayat tersebut, dua ayat terakhir surat Al-Baqarah, yaitu salat Quran karo doa al-hadis. Wa qala Ali radhiyallahu an ma'alamu ahadan yaqilu dakhala fil islami yanama hatta yaqra'a bis salati.
Ma'alamu ora weruh sapa ingsun ahadan ing wong siji yang kelu kang ana akale sapa man. Dakhala kang mlebu sapa ahad fil Islam yang dalam Islam yanamu turu sapa ahad hatta yang ra'ah hingga maca sapa ahad bisalasil lawan telu bisalasil ayatik lawan telu pira-pira ayat min akhiri suratil baqarah saking akhir surat al-baqarah yakni yang ngrasakaken lillahi iku ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ard ila akhir surah. Dawe Sayyidina Ali ma'lamu ahadan yaqilu dakhala fil islami. Aku tidak melihat seseorang sing berakal. Maksudnya seseorang sing normal yaitu masuk Islam. Terus kemudian seorang tersebut tidur sehingga orang tersebut membaca 3 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, yakni ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ard sampai akhir surat Al-Baqarah. Terus wa ammal ayatani lan anapun utai ayat loro al-madhkuratani kang den tutur karone fi qauli ing dalam dawe Nabi alaihi salatu wasalam man qara'a bi ma fi lailatin kafatahu bayan qauli ta'ala amanar rasul bima unzila ilaihi mir rabbih ila akhir surah al-ayah. Wa qala al-ulama fi ma'na qauli alaihi salatu wasalam wallahu a'lam bissawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.